para rawuh jamaah sedherek kami mulya langkung dhateng ngersanipun para sepuh bini sepuh ugi panjenenganipun para hadirin ingkang semua rawuh. Lalu menika rawuh panjenenganipun Bapak Kapolres Demak Bapak Sony Irawan bisa rombongan rawuh rombongan Saing DPR RI dan Bapak Haji Abdul Qadir Karting Wakil Ketua DPR Jawa Tengah serombongan bagi dan unsur TNI. Alhamdulillah dalam menikah jangkep mugi-mugi mawon semua pikantuk berkahipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Saderengipun kula matur duka mekis gedhe napa kathah. Nang rumiyin ngaturi pirsa bilih benjang insyaallah wonten ing malam Jumat ingkang badhe dumugi jenenganipun Bapak Kapolda sesarombongan badhe rawuh nderek muludan. Namun pilih acara ini pun wonten ingkang kita sisipaken pesan-pesan saking panjenenganipun saking tamu sanes makin mangkaaken kula piyambak dereng ngertos. Mila kula namung nyuwun pilih kersa wonten ing dangan penggalih boten ewu repot anggenipun tindak pangkat dateng mriki lah di awal kinten jam 8 sampun dumugi tawu mriki menika menawi saged nek ora iso ya wis ngaku dirangokosi kesanipun mangke di cekap pedalipun boten ngantos dalu sampun purna. Para rawuh jamaah ngaten ingkang saged kula aturaken saderengipun kula ngaos. Sebagai laporan ini Pak Kapolres yang bertugas baru pinten wulan wonten ing Kabupaten Demak bahwa setiap malam Jumat di tempat ini ada kegiatan yang bersifat umum yaitu yang seperti tadi bisa disaksikan bersama kecuali pembacaan Al-Quran khataman dan juga diisi oleh doa bersama yang dalam hal ini sering kita gunakan aurat yang disusun oleh Habib Madun Abdul Malatos atau kita sering mendengar dengan istilah Rotibul Atas. Setelah itu dilanjutkan pembacaan maulid susunan rangkaian kisah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sejak mulai lahir. Ini kira-kira memakan waktu 1,5 jam. Setelah selesai doa dan dilanjutkan dengan kalau bahasa sekarang istilahnya tausiah. Wonten malih mau yudo hasanah apa maneh ular-ular maneh apa iku wis kono karepmu sak dalam rangka ngerem-ngeremi wong kere. Sing jelas niku lak panjenengan ngoten nggih. Wong sing jenenge wong donya niku mboten saged kan sugih kabeh yo mboten saged waras kabeh yo gak iso. Wong sumber kulaturaken mula wali niku sebenarnya kalau kita mau mengakui dan jujur bahwa dunia terbangun begitu indah dan begini majunya itu berkah wong kiri. Sing notoril sampai ono sepur liwat, sepure orang guling. Sing zaman suwau niku Jakarta Semarang ditempuh 8 jam, sakniki namung 6 jam, wonten sekawan jam. Lha niku barokah wong kiri sing do nata rel niku. Apa kira-kira wong sugih niku iso nata dhewe to? Mboten saged.
Wong gedung-gedung anggota DPR niku sing do tinggoni DPR rapat niku pirang-pirang niku sing ditekani kala wingi rejo saking Arab Saudi niku sing gawe wong kere niku mboten wong sugih niku. Malah DPR ora tau makus papan siji ya kan. Nggih bener. Itu kok manggon ngono enak. Lha itu barake wong kere. Mula kudu diwetke mawon. Loh, ning kaya ngono niku kok ya ora tau gesang-gesuna. Ya isih sregep sembahyang. Tiang kuli-kuli sing dateng Jakarta kuli batu sing gawe gedung Mekah, gedung ingkang inggil-inggil niku nek wayahe dhuwur niku ngilerane ning langgar. Allahu Akbar. Padahal sing duwe gedung sing bangun niku malah lagi cekakaan ning kafe. Allahumma amin. Mula berbahagialah wahai orang-orang kiri. Soalnya orang direm-rem ngeten iki iso ngamuk lho. Mulane iku kudu direm-rem. Wong kiri niku dong-donge ora mboten nuntut supaya pemerintah harus bikin orang kiri ini dalam 1 tahun 1 bulan jadi kaya. Mboten. Sing penting donga dinunga muga-muga tentrem atine, tentrem jagate. Allahumma amin. Dan kegiatan ini Pak Sony sudah berlangsung sejak tahun 1000, waduh bahasa Indonesia nih rada maki sithik, 1997. Nek detang teng sakniki nggih wis hitungan dhewe nek dituku wong dadi nomor lah. Yang penting ayam pikiran ngerti-ngerti mati mlebu swarga lah ngoten ta. Kula niku kadang-kadang ya mikir, sing tak rewangi kaya ngene iki ne. Sing tak rewangi bengak-bengok kaya ngene iki. Kula niku nggih iki sesuk iso dadi dalan mlebu swarga tak gak. Kula niku kadang-kadang nek kira-kira ora wis tulung bar ayo ora sida. Wis maju loe kok piye ngono terserah. Lha niku ini kaya ngene kangelane niki kepengin muga-muga sesuk nek mati husnul khotimah. Amin. Mlebu swarga Allahumma amin. Ya inilah hikmah yang mesti kita harus petik, bahwa dalam kehidupan ini tidak selalu kita akan mendapatkan nikmat. Tentu pada satu saat, bahkan sering sekali, susah ini lebih panjang waktunya daripada kenikmatan itu sendiri. Contohnya kaya wong omah-omah duwe bojo, nikmatin niku mboten dangu, ning lorone dangu. Lah wong meteng kok sangang sasi niku. Padahal penake mboten sesasi, mboten klenger nek penak sesasi. Ini memang harus kita pelajari bahwa kehidupan itu setelah kita pelajari dan kita pahami, maka kita tidak akan mudah untuk ngersulo maidu apa meneh ngonek-ngonek nang Gusti Allah. Gusti Allah piye? Aku ya wis sembahyang, aku ya wis ngaji. Ning kok wingi wit bijen wit taun niku kok saprene kok ya isih kere. Sementara yo pirang-pirang wong sing ingon-ingone mboten wedhus ora sapi ning kirek ning malah sugih-sugih. Rasa dipikir wong donya iki bakal ditinggal. Mula wonten erang-erang ning kula supe cara Arabe.
idza hamalta janazatan fa'lam annahu ba'dahu mahmud. Nek kowe satu saat iku gek takziah ngiringno wong mati nang kubur, duwe rasa nek sesuk genti sesuk awakmu bakal dipikul kaya ngono. Kesane amanah niku rada adem sethithik. Sugih kaya apa ning donya kabeh ditinggal. Mula Nabi Isa alaihi salam ngendika ngaten. Wong iku sik sugih gak apa-apa. Sak donya wae dhewe gak apa-apa. Tapi nek mati piye? Aja nek kok mbon pecah wong sakit niku mon mboten saged ngrasake sugih kok. Mriki diselang, mriki selang, isinge diselang, uyuh diselang, mriki atang-atang mengorok tok niku wonten alat sing werna-werna titik-titik niku. Titik makin mentit. Nah. Selesai sudah itu. Kalau anggap lawan urip niki mbah penak, mbah ora penak, niki mung damel sawangan liwat mawon. Wong lunga niku lak kadang liwat sawah, kadang liwat sawah sing sabine juru-yuru niki pantun nembe mawon merata, mbon kuning, mbon panen awake seneng ayam. Tapi kadang kala niki sing diliwati niku alas gung liwang-liwung sing ana niki plek-plek prayangan kutu-kutu ala kedogo sing ora karuan pun mboten ning makene langkung nggih kliwat malih pun semuanya akan berlalu mboten sah iso aja ngantek ganggu ati anggone madhep maring Gusti Allah. Alhamdulillah dunia niki kula niku kadang kamis niku nggih ngudo rasa ngudo kudani nang rasane dhewe. Ternyata tidak kalah penting wong urip niku nyelake wektu kanggo angen-angen. Lekan ledak turun rumah nyawang dhuwur bantalan tangan angen-angen uripe. Aku iki kaya ngene iki. Yes mung ngenteni le mati kapan, mung matiku gak ero kapan mangsane kok. Nek sing lara njuk mati, nek sing gak lara ya mati. Ana sing mati njuk lara. Nah, tak bot-boti nek dunia kaya ngene kelakuane. Ayo wis pala entek dhewe utekku. Sawah sing digarap bendina awet esuk tekan sore. Gone ning kubur ora tau dilek, ora tau mara, ora tau langsung sak klondong pengaruh malam. Bojo sing ayu kemati nanging donya. Gone mati ora gelem ngumpul ngancani ning kuburan. Aja meneh melu mendem. Bojo sing bagus cari tanggung jawab. Gagah perkosa bojone mati sing wedok mati sing lanang etok-etok nangis. Seminggu wis rabi meneh loro. Dunia ini kaya ngeten. Anak sing dirumati awit nang wetengan 9 wulan lain ceprot. Dirumati rung sapa-apa. Wone wis gedhe wong tuwa wis ra ono. Setahun pisan tilik pathokane pakne. Pathokane pakne wis gopok, wis kapuk, diganti watu. Kaya ngono jare ngirim wong mati. Wong dipathoki kok malah ngirim mati. Mulane nek ati niku mboten ditotok tenan-tenan. Mboten enten wekdal ati niku kemrungsung.
mila masyhur lan kuncaranipun syair niku medal saking tiyang ingkang susah. Tembang niku lak wong susah kabeh. Meh begadang, oke lagune Umay Rahman niku kabeh nggih susah kabeh niku. Lagune Dalaila niku nggih susah-susah kabeh. Sing ajak dipegat bojone anake isih cilik bengok-bengok nggih ngoten critane niku. Mula syair itu dulu muncul karena memang kegaduhan hati sehingga dituangke dalam syair niku. Nek cara saniki gen rada lega atine. Tiang-tiang Arab riyen nggih ngoten nek dong sedih niku sikiran. Walailin kama ujil bahri al-khasutu lahu bi'anwa alayya bi'anwa'il humumi liyabtali. Ini kuna dijamake kira-kira ini pirang-pirang dino rasane support ning ati kaya langit gek mendung sing peteng kae. Pirang-pirang tumbuk-tumbuk coba lan perkara sing tak sangga. Anjen kaya ngene kabeh kanggo nyoba nang atiku, kira-kira kuat isih nggawa iman apa ora. Dene umpama diparingi kuat alhamdulillah, nek umpama mati paring ana Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim anzal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in ya halim ya hanan ya maliku ya mubin ولا نطلب شيئا إلا أنت يا معين آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد العليم وأنت نعم المعين. Niki rintihan hati, ya mau sedih. Ya Halimu, ya Hanan, ya Maliku, ya Mubin, ya Allah Gusti. Rening ting dunya panjenengan kawontenanipun kados mekaten diwalik niki wujude nggih niku dilumahno malih nggih wujude niku diringke nggih niku diwujudke nggih niku dihalangno nggih niku pun ing dunya kula mboten ajeng golek sinten-sinten. Kula namung badhe ngulari panjenengan. Allahumma amin. Kula anggap niki temen bangun atine anggone golek Gusti Allah, golek pangeran, insyaallah ati niki selamat. Rabbana astaqim dzikrana wa dzikral ghafilin waj'alna fil abrari khiyarikal faizin. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan maringi kula anggen kula dzikir dhateng panjenengan kanthi istiqomah. Mugi kula panjenengan kepalaken benjing kali tiyang-tiyang ingkang sae Gusti. Syukur wiwit wonten alam donya sampun kempal kali tiyang-tiyang sae.
niku nek kumpul apik niku kupinge yo penak, motone dinyawangi niku ya sekecol. Tur lesan niku mboten sah dipeson niku le medal niku nggih sekecol. Ini wong niku nek apik niku sing ngumpuli niku nggih kepenak kabeh. Dinggo temungkul mboten pamer, jujur niki sing ngumpuli niku enak ya, sering-sering angin mamiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badhe tindak pundi ajeng kene Mas mundhut napa kok kadingaren jalur gunung kok enjan-enjan nggih. Wong mungkin tidak selak badai kesah. Oh nggih, pinayi wilujeng Mas kula langkung nggih monggo. Niku udah penak niku ning kuping iki dirungokno enak ning wong ning benak niku. Kula jajal pedhok karo wong sing bekasaan niku. Weh nek iki. Nek ta. Yo duwe Roy, merokok, mengerokok, negara elek umum itu, gitu. Lalu, niki buatan enak niki, tingkai di buatan enak, di sawah niku buatan pecicil niku wis rasa rupane koyo pecawa. Omongane ora ana sing penak dirungokke kuping. Disauri niku alasane cangkem niku alok niku. Akhirnya niku nek mboten kuat hawane ati niku ya apa itu. Bocah menungso kok rupane kok kaya kirek. Bajingan. Kok yo ana to ning dunya kok wong kok menungso kok bentuke kaya ngono kuwi. Tapi cara pikir kok malah apik kok dose to. Wedhus sing kaya ngono rupane ora tau gawe sengsara wong liya. Senengane menungso ndutak ati kok senengane kok gawe geger karo negara itu. Cangkeme ora ono sing enak dirungokke. Polatane jelalatan kaya wong mendem. Oh alah, ya Allah. Niki mila mugi-mugi bawon kula jenengan dikumpulna wong sae dunya akhir. Wong sak dunya jagat mulai digawe nganti dina kiamat rampung. Niku makhluk sing paling sae niku namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku nate kagungan pembantu wedok puluhan tahun. Puluhan tahun boten sesasi nang sasi niku. Yen tak boten nate. Mari dong lho kok ngene, dhewe ora ngene, nek umpamane kowe ngene ora ngono, boten nate. Orang mulai niku mboten sembahyang. Wong wedok pembantu ning Kanjeng Nabi niku kafir niku. Ora gelem iman. Lho ngono iki bisa kumpul Kanjeng Nabi niku. Jajal kowe. Lho pembantu kok kafir ngono bendina ora per. Nganti puluhan tahun Kanjeng Nabi ini kerasan. Mula Kanjeng Nabi sapunipun sedo pembantu niki nabi angen-angen ya Allah. Wong kok apike kaya ngono, nek ngono bener. Nek Kanjeng Nabi niku mesti utusane Gusti Allah. Lajeng piyambakipun syahadat purun iman lebu Islam, alhamdulillah. Dene umpamane kula sampeyan niku dadi wong golake kaya macan nggih manak niku.
duwe pembantu rada elek sithik ngono wae, cangkem wis kanthi. Jangan wasin kaya ngene ku ya sak pira wis cemplung kene. Wong kere yo ora sembayang cilaka donya cilaka akhirat kowe wis donyamu dadi pembantu kere ora sembayang sok ning neraka modal kowe. Niki mamane juragane wis mati ngono. Jare wong Islam iku apik kok kelakuane kok kaya gendruwo. Aku wis mending ora aku mending ora ning swarga wis nek pancen mung juragaku sing swarga. Ati mbane aku ning swarga padha dhewe aku diunek-unek meneh. Kula jenengan sedaya iki Islam niku digawe sandangan walibasut taqwa khair. Wong niku nek sandangan iman, sandangan Islam, nganggo sandangan agama niku insyaallah ya kepenak awake, ya kepenak lingkungane. Allahumma amin. Nah ini jenenge teng donya nggih mesti wonten mawon kaya ngoten niku. Wis ana pengajian digelar belajar sepapan kados ngeten niku lho maling isih ono. Wong keplayu isih ono. Wong Medan niku isih ono, mboten cak ada teng Semarang, teng komplek mboten. Tetanggane iku demeni ponane kata. Iya sik ono nggih ngoten niku pancen urip iki kaya ngono. Mboten usale wis ora ana maling, gak ana penjahat, gak ana wong ngono ya polisi rampung gaweane pensiun. Wong donya kok gak ana penyakit niku akan terjadi pengangguran besar-besaran, rumah sakit tutup, perawat nganggur, dokter gak duit, wong wis ora ana wong lara. Mulane ana dokter kon ndonga ya Allah paling rezeki kathah niku manane wong mungkin bakal ana wong lara akeh. Terus kadung dadi dokter itu wong kirane piyambakipun pun macul mboten sakit macul. Apa kira-kira nek umpamane wis dadi dokter yo ora ana wong lara terus ngalih profesi dadi dodol bakso, mboten saged. Monggo bakso malah disuntik. Mulai alhamdulillah. Mo eleke ning donya niku nggih hikmahe sae. Nek digagas kados ngaten mila monggo kula jenengan wis aja rumeh atine, aja bingung pikire. Sing tentu ayu wong kabeh ngenteni mati, kula ngenteni mati, jenengan yo ngenteni mati. Sapa wae ngenteni mati. Muga-muga nek mati diparingono husnul khotimah. Amin. Ilir tandure wasumile tahiju royo tasenggo penganten Anggon peneno limeng kui lunyu peneno kanggo masuk Sasura
nyuwun kalih para sepuh kula panjenengan sedaya ning donya iku ibarate kaya wong mlaku. Nek umpamane ana wong mandek mung sak dalem mampir ngombe, engko mlaku maneh. Wong ning donya mung gawe liwat mawon, mangke joke nang akhirat. Karena mengko bejane nang swarga, apa ning neraka iku ndelok bijine dhewe. Nek lakune ati nrimo maring pandunung Gusti, insyaallah niku wong ahli swarga. Wong nrimo niku angel. Senajan wong akeh wong do ngomong itu. Aku trimo ora apa-apa. Nek trimo ora ngomong menengahi. Bila Sidul itu dipernyatakan dari kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kanjeng Nabi itu nembe trios ning donya iki enek wong bocah telu sing isih nang bandulan ning iso ngomong pisan. Wis iso jawab pipitakon. Niku namung 3, namung setunggal niku Nabiullah Isa alaihi salam, nomor kalih bayi sing lahir saking pelacur namun diakokake nek niku hasil hubungan kali Kyai Juret. Ternyata niki hasil hubungan kali Cahangon. Niki bocah lajeng genake nek Pak kuwi bocah Cahangon. Sing kaping kali, sing kaping 3 niku bocah sing nembe dipun susoni kaliyan ibunipun. Dadak ana liwat tiyang numpak kereta. Itu nyuwun datang Gusti Allah, ya Allah, kula nyuwun benjing lari kula nek ageng dados tiyang kados ngaten. Namun aneh lari niki lajeng noleh kali tiyang sing nembe numpak kereta nyuwun datang Allah, ya Allah Gusti, kula nyuwun mugi benjing nek kula ageng ampun ngantos dados tiyang kados tiyang ingkang numpak kereta. Lha sekedap wonten pembantu istri betul ketinggal tiang mata liwat sing malih donga ya Allah muga-muga anak kula mboten nasibe kados tiang budak wedok niki. Niku sanalika lare niku nggih donga nang Gusti ya Allah, kula nyuwun mugi-mugi nasib kula kados budak wadon niku. Ibune jawab, kenapa? Tiang sing numpak kereta niku penguasa tapi dolim, yang baikpun boten jajah hati sewenang-wenang kalke piyambak. Kula boten purun dados tiyang kados ngoten. Sing budak mau budak wedok niku tiang-tiang sami sanjang, kowe maling, kowe wadon sundel. Tapi piyambakipun boten nglampahi kados ingkang dipun tuduhaken tiang-tiang kathah. Namun piyambake mentel mawon. Diarani elek niku nggih mentel mawon. Niku nek umpamane kula sampeyan namun boten betah kupinge. Sanggo murka jangan jeplak ngomong aku jadi maling-malingnya sapa. Bajingan pakmu sugih goblok. Piro sing ilang tak ijole aku ora gue watak maling kaya ngono. Nek umpamane mesti kaya murid-murid kaya ngoten. Ning niki tiyang ngoten. Mergo dunya niku nek jeget ampun disauri jeget. Bapak nek jeget disauri jeget niku mboten meneng. Wong wedok padha ngamuk karo sing lanang. Sing lanang genten kamu karo sing wedok. Wah, amu-amuan. Wah, iki panjang iki ceritane. Geger yang tekan kelurahan. Dan yang pamane salah siji tok meneng ngono rampung. Mulai kira-kira wis mendengar aku ngene. Wis rampung. Bisa meneh. Tok pisan tak wajane. Niki urip ning masyarakat niku pancen kedah kados ngaten menika.
Mugi-mugi mawon kula jenengan diparingana gesang menika estu gesang ingkang berkahi. Allahumma amin. Jasira banget ganmu susah ning alam dunya malaikat Pak Kapolres Ngresilawuh ya, mbok pilih kersa, mbok pilih maringi pangandikan boten ketung sak kelimah dan kelimah. Saderengipun kula tutup donga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan fi ni'mahu wa yukafi majida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wa sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pak Yai Munif yang kami hormati, kami banggakan, kemudian dari Pak anggota DPR RI, kemudian para kiai, para ustadz, tokoh agama, kemudian Bapak Ibu, para jamaah Jumat, karena sudah masuk jam 12 malam ya, sudah masuk hari Jumat di pengajian Pak Yai Munif. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah SWT pada kesempatan malam petang yang berbahagia ini. Kita semua masih diberikan kesehatan lahir dan batin, sehingga kita dapat berkumpul dalam suatu majelis yang mulia. Semoga kehadiran kita pada malam hari ini mendapat ridho dan rahmat dari Allah SWT. Amin amin ya rabbal alamin. Salam dan selawat tentunya tercurah selalu pada junjungan kita Nabiullah Muhammad SAW beserta keluarga, sahabat dan para pengikutnya. Semoga dengan berkah salam dan selawat tersebut, kita semua yang hadir pada kesempatan malam yang berbahagia ini senantiasa memperoleh ampunan dan syafaatnya di hari kemudian kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, pada kesempatan malam hari ini, atas izin Pak Yai Munif, kami memberikan sedikit sambutan kepada Bapak Ibu sekalian. Tentunya kami selaku Kapolres yang baru di Demak ini, dan mohon maaf Yai, mungkin baru malam hari ini kami hadir di pengajian Yai, walaupun sebelumnya kami hadir bersilaturahmi ke tempat Yai. Pada malam hari ini merupakan suatu kebahagiaan dan kebanggaan bagi saya bisa berdiri kepada Bapak Ibu sekalian, di mana memang salah satu tugas di kepolisian adalah menciptakan situasi harkam tipmas yang kondusif,
Tadi Yai mohon maaf kami datang agak sedikit terlambat karena menghadiri acara paripurna. Ada interpelasi dari DPRD kepada pemerintah Kabupaten Demak terkait dengan Raperda Bupati terkait dengan pemilihan perangkat desa. Jadi ada sedikit miskomunikasi antara eksekutif dan legislatif terkait dengan pemilihan perangkat desa, dan tentunya di wilayah Meranggen pun banyak ataupun sudah berjalan pemilihan perangkat desa, sehingga tadi kami mengikuti dulu sampai dengan acara jam 9:30 belum selesai. Namun tadi kami memonitor hasilnya bahwa dari Bupati menerima raperda daripada DPRD dan akan segera ditindaklanjuti untuk dikirim kepada Gubernur. Nah, Bapak Ibu sekalian, pada kesempatan malam hari ini kami ingin menyampaikan pesan Kantipmas kepada Bapak Ibu sekalian. Banyak hal yang terjadi di negara kita ini, bahwa akhir-akhir ini kita sering mendengar adanya informasi yang masuk melalui media sosial. Kami secara pribadi mengingatkan diri kami dan juga Bapak Ibu sekalian harus berhati-hati menggunakan media sosial. Sering kami sampaikan kepada para kiai, para ulama, para ustadz bahwa perkembangan zaman, kemajuan teknologi, kemajuan ekonomi itu memiliki dampak positif. Dampak positifnya adalah Bapak Ibu sekalian saat ini mendownload ataupun saat ini merekam bisa langsung men-share ke dunia maya. Semua orang bisa langsung menontonnya. Kapanpun informasi yang kita butuhkan, kita bisa mencari di dunia maya. Itu dampak positif. Tetapi juga banyak dampak negatifnya. Salah satunya adalah apabila kita tidak mampu menyaring informasi tersebut dan kita men-share kepada rekan-rekan kita, dan ternyata itu informasinya salah, akan memviral, yang terjadi adalah akan terjadi perbuatan-perbuatan yang melanggar hukum. Sebagai contoh yang sekarang lagi marak adalah tentang kasus penculikan anak yang ramai hoak di media sosial. Sengaja diviralkan oleh sekelompok orang yang tidak bertanggung jawab, sehingga ada beberapa orang yang boleh dikatakan kurang waras, gila, sedang berjalan menghampiri anak kecil, langsung diteriaki penculik anak, langsung dipukul, bahkan ada yang sampai meninggal dunia di Sumatera Utara maupun di Bogor. Kalau di Demak ada 3 kejadian, kemarin di Banyumenang, di Bedung, dan yang terakhir di Wonokerto. Alhamdulillah berkat kesigapan dari warga-warga masyarakat dan juga aparat dapat ditangani dan diatasi. Nah, kalau dulu para kiai, para ulama mengajarkan para santrinya tentang bagaimana bahaya ataupun bagaimana cara untuk belajar yang baik, untuk masuk sekolah, untuk jangan melanggar ataupun melawan orang tua. Tapi kalau sekarang para santri-santri tersebut harus ditambahi dengan pengetahuan bagaimana mampu memfilter informasi yang berkembang di dunia maya, bagaimana mampu menggunakan media sosial tersebut untuk hal-hal yang positif. Nah, inilah Bapak Ibu sekalian, pada kesempatan malam hari ini kami ingin menyampaikan hati-hatilah apabila menggunakan media sosial, karena apabila kita tidak mampu menyaring dengan baik, maka media sosial tersebut dapat memberikan dampak negatif kepada kita semua. Yang kedua Bapak Ibu sekalian, kami masuk ke Demak. Demak ini adalah kota wali Bapak Ibu sekalian. Kalau di luar negeri, orang lebih mengenal Pulau Bali dibanding dengan Indonesia. Jadi kalau Bapak Ibu berangkat ke luar negeri, khususnya ke Eropa, ditanya dari mana, dari Indonesia, orang tidak tahu. Orang luar negeri, luar Eropa, mereka lebih mengenal di mana Indonesia. Kalau Anda menyebutkan Bali Island, pasti mereka akan mengenal, oh dekatnya Kepulauan Bali. Nah, sama seperti Demak. Orang mengenal Islam pasti akan mengenal juga namanya Demak, kota wali. Namun kita menyadari, tadi dikatakan oleh Yai Munif, bahwa
memang kejahatan di muka bumi ini tidak mampu atau tidak bisa dihilangkan, karena memang kodrat alam kejahatan itu adalah untuk menjaga keseimbangan. Oleh karena itu, walaupun Demak ini kota wali yang bernafaskan Islam, bukan berarti kriminalitas tidak ada, Bapak Ibu sekalian. Ada, judi ada, prostitusi ada, kemudian narkoba ada, miras ada. Nah, kami dari aparat kepolisian, dalam hal ini saya selaku Kapolres, saya berkomitmen Bapak Ibu sekalian untuk memberantas ataupun menumpas judi, prostitusi, miras, ya, maupun tempat-tempat karaoke. Namun demikian Bapak Ibu sekalian, yang kami bisa lakukan hanyalah menumpas, memberantas, tapi tidak mampu menghilangkan. Karena kalau menghilangkan berarti kodrat alam ini tidak terjaga keseimbangannya. Contoh kami katakan miras. Miras, negara kita mengizinkan berdirinya pabrik miras. Negara kita memberikan izin pabrik miras berdiri karena miras juga membayar pajak, membuka lapangan kerja. Tetapi miras ini juga tidak baik bagi yang tidak mampu mengonsumsinya dengan baik. Begitu masuk ke wilayah Demak, distribusinya memiliki izin, tapi begitu masuk ke Demak, Perda Demak adalah 0%. Sehingga begitu masuk, miras harus kami berantas. Ya, karena alkohol 0% tidak bisa masuk ke Demak. Tetapi distribusinya akan terus mengalir. Kenapa? Karena pabriknya di Semarang, di Jakarta, di Surabaya berdiri dan mereka resmi membayar pajak kepada negara. Nah, itu miras. Yang kedua, prostitusi. Karaoke ada wanita-wanita yang berpakaian dengan pakaian kurang pantas. Kami tidak bisa melakukan penindakan secara hukum karena apa? Undang-undang regulasinya tidak ada yang mengatur. KUHP yang ada sekarang adalah delik aduan, di mana kalau laki-laki dan perempuan itu berduaan sudah di atas umur, kemudian ditindak oleh pihak kepolisian tanpa ada pengaduan, tidak bisa. Kecuali sekarang sedang dibahas di DPR RI adalah rancangan KUHP yang baru, itu deliknya aduan. Kalau yang nanti Bapak Ibu sekalian, seorang laki-laki maupun perempuan yang tidak bersuami istri tanpa identitas yang jelas berada di suatu ruangan bisa ditindak secara hukum. Nah, ini terkait dengan prostitusi, ya kan? Karaoke mau dibubarkan regulasinya dengan menggunakan apa Bapak Ibu sekalian? Kemarin di Meranggen saya dengar ada sebuah karaoke ribut dengan salah satu ormas, minta dibubarkan. IMB-nya ada Bapak Ibu sekalian dari pemerintah kabupaten. Nah, pihak kepolisian tidak bisa membubarkan suatu kegiatan usaha yang sudah memiliki izin dari pemerintah kabupaten. Yang bisa kami himbau, kami ingatkan, jangan sampai ada miras, ada prostitusi, ada narkoba. Ya, kalau mau dibubarkan, buat dulu peraturan daerahnya. Paling kita bisa menindak adalah tipiring, ataupun kalau mengganggu kegiatan sosial warga yang menutup kegiatan tersebut. Nah, judi juga demikian Bapak Ibu sekalian. Kami memberantas judi, tetapi semua umpet-umpetan, ya. Begitu polisi datang, judinya bubar. Begitu polisi pergi, judinya buka lagi, ya. Nah, ini butuh kesadaran dari Bapak Ibu sekalian juga, termasuk para kiai, para ulama harus menyadarkan masyarakatnya bahwa judi tersebut adalah merugikan moralitas bangsa. Kalau di negara lain, Singapura, ada namanya Kepulauan Sentosa Island. Di Hong Kong ada namanya Macau. Di Malaysia ada namanya Genting Island. Di sana dibangun suatu lokasi prostitusi judi yang boleh masuk hanya orang-orang kaya yang memiliki uang di atas 100 juta. Jadi korbannya adalah orang-orang kaya. Tapi kalau di Indonesia merajalela, ya, merajalela karena tidak dilokalisir. Mohon maaf, bukan saya menentang kebijakan boleh dibubarkan di Jawa Timur, di Surabaya, itu bagus, baik. Tetapi begitu boleh dibubarkan, prostitusi merajalela masuk ke sekolah-sekolah, masuk ke hotel-hotel, masuk ke media sosial dengan prostitusi online. Malah menyebar, semakin tidak terarah, tidak terbendung. Kalau dulu dilukisir, yang masuk ke prostitusi yang kena penyakitnya adalah orang-orang yang berkunjung ke lokalisasi.
Tapi kalau sekarang tidak ada, semua bisa tersebar Bapak Ibu sekalian. Nah inilah penyakit masyarakat Bapak Ibu sekalian yang terjadi di wilayah kita, tidak hanya di Demak, tapi di seluruh wilayah dunia Bapak Ibu sekalian. Kejahatan pertama kali lahir dari Habil dan Habil, dan itu terus berlanjut. Oleh karena itu kejahatan di muka bumi ini tidak bisa dihilangkan, tetapi bisa kita tumpas, bisa kita redam. Ya, istilahnya the crime shadow of civilian. Kejahatan itu adalah bayang-bayang peradaban. Artinya semakin peradaban itu maju, maka kejahatannya semakin canggih. Dulu kita belum mengenal tahun 90 namanya kejahatan cybercrime, belum mengenal kejahatan namanya kejahatan informasi teknologi, namun sekarang sudah banyak kejahatan media sosial, kejahatan ITE, kejahatan cybercrime, kejahatan white collar crime. Jadi karena peradaban kita semakin maju, maka kejahatan pun akan mengikuti bayang-bayang peradaban. Nah inilah Bapak Ibu sekalian, pada kesempatan malam yang berbahagia ini kami mohon dukungan Bapak Ibu sekalian. Mari bersama-sama, yang penting niat kami tulus, ikhlas, tujuannya adalah untuk kebaikan umat. Kalau memang kami mampu melaksanakan, kami laksanakan. Tapi kalau kami tidak mampu melaksanakan, bukan berarti kami itu terkontaminasi, bukan berarti kami itu membedeni, bukan berarti kami itu menerima setoran, bukan Bapak Ibu. Tetapi karena keterbatasan kami, karena juga kami tidak memiliki anggota yang cukup banyak, tidak memiliki wilayah yang cukup luas, artinya masyarakatlah agen-agen kami. Kalau informasi berikanlah pada kami akan coba melakukan lidik. Jika memang terbukti, maka akan kami lakukan tindakan hukum. Bapak Ibu sekalian, hukum itu di negara kita diatur. Menuduh seseorang harus memiliki 2 alat bukti. 5 alat bukti berdasarkan KUHP, ada 1 keterangan saksi, keterangan tersangka, surat petunjuk, dan keterangan ahli. 5 inilah yang menjadi alat bukti di negara kita. Minimal menetapkan orang itu sebagai tersangka adalah 2 minimal 2. Dan saksi itu minimal 2. Sehingga kalau kita menuduh orang, Pak, di sana terjadi korupsi, Pak, itu adalah pencurinya, 2 alat bukti itu harus mencukupi. Setelah tercukupi, baru boleh dilakukan proses penyidikan, ditetapkan sebagai tersangka, nanti kita buktikan di pengadilan. Apakah benar bukti yang dimiliki polisi ini mampu menjerat orang tersebut sebagai tersangka. Nah inilah Bapak Ibu sekalian. Jadi sedikit pemahaman kepada Bapak Ibu sekalian, tidak semudah yang kita bayangkan membuat surat ke sana kemari bahwa dia adalah pelaku korupsi tapi tanpa didukung oleh alat bukti yang sah. Bapak Ibu sekalian, mungkin ini sedikit pencerahan dari kami selaku Kapolres, pesan-pesan Kamtibmas pada kesempatan malam yang berbahagia ini. Insya Allah Jumat depan Bapak Kapolda dengan beberapa perangkat akan hadir rawuh ke tempat pengajian Yai Munif. Kami harapkan Bapak Ibu sekalian bisa hadir dan juga mengikuti kegiatan tersebut. Dan tentunya kami selaku Kapolres Demak mohon bantuan, mohon dukungan dari Bapak Ibu sekalian untuk bersama-sama kita menciptakan situasi Kamtibmas yang kondusif untuk mewujudkan Demak yang lebih bermartabat. Dan tentunya apa yang kita lakukan ini semata-mata adalah hanya ingin mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, jadilah seorang guru yang Islami. Saya pun demikian, menjadi seorang polisilah Islami. Menjadi kiailah yang Islami. Menjadi seorang dokterlah Islami. Masing-masing punya profesinya masing-masing. Yang terpenting tujuan kita adalah sama, yaitu mencari ridha Allah dalam rangka menuju akhirat yang husnul khotimah. Itu saja dari saya Bapak Ibu sekalian, kurang dan lebihnya kami mohon maaf ya. Kami akhiri, wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun atas dawuh-dawuh semua. Mudah-mudahan kita juga akan bisa mengambil hikmah dari tadi yang sudah banyak disampaikan oleh beliau Bapak Kapolres.
berbicara soal kejahatan apapun warna dan bentuk modus operandi, kula niku rada bingung. Jadi wong kere iku kadang-kadang nek ora iso nata ati ya dadi maling. Tapi dadi wong sugih niku nek mboten iso nata ati nggih malah nemen. Jadi masalah sugih, masalah miskin niku mboten dados masalah soal piyambake niku dados tiyang mboten sae. Nek sugih dadi wong apik nggih sae. Tanggane iso melu mangan senajan ora kerja mendina diparingi turane. Allahumma. Dadi wong kene niku nek umpamane iso apik kelakuane niku nggih sae. Sing sugih niku mboten sedih nyawang. Engko nek wong niku nek mung ora duwe kok kelakuane mboten apik niku sing sedih nomor setunggal iku tanggane sing sugih. Moro Pak lajeng ngambil ato kowe meneh. Nek kene niku nrimo sabar, wong niku apik. Wong niku mboten kepenake lho apik kere tapi ora tau njaluk. Nek kene nek wong sugih medhit niku nggih dadi perkara sing rekoso niku wong kere niku wis ning ngisor wit gedhe tapi kok gak ana godhong niku. Dari kita ditangga wong sugih ning mau wedhite gak ilok. Ngono iku lho nyempet-nyempeti moto. Kula ning biyen niku niki dongeng niki. Iki mau tak kula dongeng iki nek tak dongengke mulai ora apa-apa. Nggo sangu mulih. Biyen niku enek wong lanang dudu kere tretekan. Wis mbudgae mboten sakit mumpun tuwa kok. Dan dilarang itu piyambake omah niku ning tengah kampung. Setunggal wekdal niku tanggane niku sing pojok wetan niku enten wong wedok rondo tuwa niku sugih. Piyambake mara, "Mbok, kula mbok diutangi atane mbok damel jajan lho kula mboten gadah pawon kok." Ana tak wae sampean yo tuman serat ana usah. Besok akhirnya ning pojok kidul wetan niku yo ana mbok rondo parani karo dhek. Mbok, aku mbok utang beras segatang mbok. Tak limete sak-sake ora nggo lapoh yo ora kaiki. Ora ndek beras. Wong lanang ora iso golek pakan jenak jegono udut katokan cekak. Opo kuwi? Ning pojok kulon kidul niku yo ana rondo. Parani, mbok utangi duite. Dapurmu ora isin. Wong lanang utang karo wong wedok. Gawe. Goblok. Goleki sampah, goleki rasa ora iso dadi dhuwit. Mendino ning masjid terus bendi oleh-oleh. Moro pojok kulon lor yo ana rondo. Mbok diparingi apa-apa lah sembarang kanggo mangan. Kowe ini sawang-sawang itu ora nyenengke kok. Warane wis njuku gak jengono kaya ngono. Ora rambut gawe ra kaiki. Mboten entuk tangan babar pisan tuku rondo niki niku tombole do medhit kabeh. Akhire ning pasar teh golek rek karo bensin. Mulai ditakoni karo sing ajeng diutangi mboten nangsal. Apa wi? Iki rek iki bensin. Nek apa? Arep tak ki ngobong omahku. Padahal omah ini tengah-tengah nih. Kok iso sembrono kuwi ngobong omahku padha omahku mbok melu ngobong ora urusan.
Wong kowe ora tau dirmoso urusan mbek aku kere kaya ngene nek modar kowe ora urusan. Aku arep ngobong omahku dhewe. Omahku dhewe kok susah kenapa? Aja ngono. Iki kowe iki urip iki kudu sing genah wong. Aku kan gunane dapur kurang genah. Utang beras ganteng tangkeme nyor kaya ngono. Ora. Aku wis putus asa urip iki. Ndi makane tengah-tengah wong sugih utang kok ora tau dipercaya. Mending tak obong sisa. Aku meh ngaleh ning ngisor gedung DPR wae. Ora iki piye aja kaya ngono. Omahku kok pengape. Wah, akhirnya wong wedok moro kabeh. Ngene wis tak utangi. Ora butuh utangan. Lho jane mau utang saiki wis ora. Kita gak pakai beras, aku wis ora doyan mangan. Nek kamu piye? Nek gelem kowe kabeh tak pek bojo. Yo coba yo ngono to. Ora gelem tak apa. Kok ngeten iki lho. Wong sing dosoke niku ora mikir karo wong sing gak duwe. Yen padha kepenake. Wong ora duwe niku mboten karepe dhewe kok. Dadi ojo disenani ojo dipaitu. Nggih. Wong wis sugih iki ora karepmu dhewe iki nikmat saka pengiran. Ojo sapenake dhewe. Nek wis kaya ngono, wong kudu urip guyub rukun, bantu saling bantu ben genep uripe. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.